Nggih niku Pak Eko niki mboten saged maringi napa-napa kalian Pak Eko rawuh mriki namung bingkisan setunggal menika. Kuning semu ijo. Monggo ya ayu-ayu. Sinden semene kok duwe penggemar. Yanto penggemar sinden jan. Iya, Mak. Heeh. Nduk. Iya, Mak. Bungah kang tanpa umpama ya, Nduk. Umpami apa umpama? Upama. Ngono. Heeh. Rasane kuwi kaya haru nangis campur seneng ya, Nduk. Sebabe apa? Ing atase mung wektu 5 dina kok wayangan. Ngono. Heeh. Iki nek amarga semangate para sedulur-sedulurku kemasan kene ora kelakon ngene iki, Nduk. Iya. Moko ora tanggung-tanggung lho iki, Nduk. Mengkono. Heeh. Ngaturake aku nggih pangaksami dhumateng Pak Duka. Pak. Iya. Heeh. Kanthi diadani lindhu mau kuwi kinarya tengara. Kemasan bakal jaya. Oh, ngono. Heeh. Ning lindhu, Nduk. Ora apa-apa kabeh. Karena wong Jawa ki otak-atik gathuk. Iya. Menawa Raden Bratasena kuwi babat yaiku wit gegrumbulan, wit-wit jati, wit-wit randu alas. Menawa warga Kemasan babat wit gedang. Oh. Yo dadi tempat sing kaya ngene. Oh iya. Sesuk kene bar wayangan terus digunakan semestinya untuk kegiatan ya, Nduk. Iya. Sesuk aku kapan-kapan arep jati lan ning kene iki. Oh. Kaya ngapa to? Sing bau reksa nek nempeli jatilan iki kepiye? Iya, Mak. Iki dibantu karo pengrawit kecubung sakti. Sing ya insyaallah bengi iki arep tak blong. Ora tak bayar siji-siji ya. Iya, Gong, nakoke dhuwit cukil matane. Ha iya. Ngono, Mak. Anggepe ning desaku arep njaluk dhuwit apamu? Kowe liwat kene plinteng mripatmu nek kowe. Aja kaya ngono. Iki kancamu saben dinane. Ha iya. Iki mengko gogojekan. Serius, Nding? Ha iya. Iki ndilalah ya mergane dadakan to, Nduk. Iya. 5 dina kok wayangan ki nek ora kemasan ora. Iya. Biasane iki 3 sasi sadurunge, setahun sadurunge. Heeh. Iki 5 dina kok wayangan ki nek ora kemasan piye gleleng apa ora kuwi? Gleleng. Ra ono poli. Ha iya. Mongko ya sindene ndilalah ya ming sing sowan ya ming ana 5, biasane iki 8. Oh. Tunggal iki ya ana sing gedhisikan payon kono kene. Iya. Ya ana sing lagi lara. Iya. Ana sing kesamber mledek. Wah iya. Dungane ora apa-apa, Nduk. 5 we gayenge Raja Mak kok. Heeh. Nduk, ya Mak. Ah dhewe ning kene iki ora dhewe. Ana kancane. Weluh. Pamflet-pamflet wis ngendikake menawa ana 2 derajat Celcius. Oh. Ciblek dan kotit. C2, ciblek dan cotit dan coro. Oh iya. Kuwi C3. Heeh. Ayo iki ben gayengke swasana si adik-adikku para dagelan-dagelan kula aturi minggah panggung. Wis teko urung si ciblek karo kotit? Wis teko urung? Lagi dandan. Ora usah dandan kowe ngopo to dandan barang kaya bayaran bae anggepmu. Ya ora apa-apa. Heeh. Iki ya Bapak Kapolsek iso uga rawuh. Matur nuwun Bapak Kapolsek. Bapak Lurah inggih berkahi. Wah matur nuwun Bapak Lurah. Jan kula mireng kabar Sendang Tirta ajeng wayangan, Pak. Nggih, Pak. Lah kok mboten wayangan kula niku pripun to, Pak? Pak. Kula kan warga mriki asli mriki to, Pak. Sesuk nek wane Sendang Tirta wayangan aku arep sangu mercon ning jaba. Tak jebluke swayah-wayah. Wah iya. Ya iki karo ngenteni para dagelan ciblek kuwi sapa? Ciblek kuwi Vertigo, Viko saka gamelan kono. Kuwi dagelan muda sing lagi naik daun. Oh ngono. Heeh. Carane ngundang wong loro ki larange Raja Mak, Nduk. Sapa? Ayo 2 derajat Celcius kuwi. Kuwi larang, Nduk. Mulane ra payu. Wow. Heeh. Mergo kelarangan. Oh iya. Selani tembang mengko ben ciblek karo kotit munggah panggung.
mumpung isih ning hari kamardikan. Oh iya. Iki lagune 45. 45. Heeh. Monggo kanca-kanca, lagu 45. Menika Pak Kabid inggih rawuh. Mas Eko Ferianto. Wah, I love you Mas Eko Ferianto. Matur nuwun. Saged lumampah pagelaran menika inggih awit saking Bapak Eko Ferianto. Kabid Kepala Bidang Kesenian Daerah Istimewa Sleman. Kabupaten Sleman. Menika sedayanipun dipun tanggung kalian Bapak Eko Ferianto. Dana saking dinas sedaya. Iya. Mengko Pak Eko Ferianto kinen minggah pepanggungan. Lah iya no. Wes kudu wong wingi ning 40 diarah gelem munggah panggung, saiki kudu naik panggung. Oh iya. Dasare Pak Eko ku yo penari apik. Wo, mengko mbok gelem srampat gak dong. Wah iya. Yo teruske. Yoko, Olobes kontol baris. Memuji mrerahayu. Olobes kontol baris. Kumandang bareng maju tunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka. Merdeka, inilah iratu. Merdeka, merdeka, merdeka. Yo. Negara kita ada dasar yo Olobes kontol baris. Olobes kontol baris. Dung dah. Nah. Wiyaga ki nek suwe ra pepayon ngene iki ya, Nduk. Iya. Ya kerep pepayon ning dhewe-dhewe. Heeh. Dadi cara-carane iki do nggawa cak dhewe-dhewe. Heeh. Iki ciblek karo Ferdi kuwi siap urung? Wis siap. Walah kae-kae apa. Wah. Pawene cirine nek calon iki gambar domino wis. Dadi ciblek karo kotek datang. Yo, diringi, Cok. Yo, tarik suara. Ibarat kaya kutha Jogja. Wedan istimewa. Ibarat kaya desaku Jogja, kemasan istimewa. Bira istimewa kok. Istimewa wah. Kemasan 5 dina sewayangan kaya ngene iki. 5 dina. 5 dina. Iya. Elok ngeri. Aku ketokene dek transit ning omahe dalange jebret. Heeh. Agi pisanan mrene ta aku. Heeh. Omahe dalange ngarep kuwi wah ketok nek wong Jawa. Wong Jawa. Apik. Ukir-ukiran. Lah iya. Nunut ning kamar mandi. Iya, iya. Ora ana kancinge. Dalang kondang lho. Lampu aku ya gumun. Ora nang kancing. Wis ora ana kancinge lampune mati. Lampune mati, kowe mending mlebu ke tokono langsung ning kamar mandi. Aku lak jagongi ning jaba ngenteni kowe ning kamar. Iya. Ngenteni kowe ning kamar mandi. Atase dalang kondang. Oh, dalang Omahe kondang. apik. Apik. Cetha larang ragate. Heeh. Kurungan akeh banget. Manuk mati batange ora diguang kok. Tamong iya. Kayak iki mau ki sore mau ki ana kuncine ana lampune. Mergo gempa tetel dhewe-dhewe. Oh. Manuke iki ya mau desa urip.
ana gempa njuk mati. Oh. Ora tak gagas wong arep mayang ning kemasan kok gagas manuk ayo ta. Ayo ora apa-apa. Yes. Nggih, malam ini kami ucapkan selamat malam dan selamat semoga sukses untuk atas pembangunan rumah yang diresmikan malam hari ini. Kowe ngawur. Iki ora Iki persemian nak rumah. resmikan rumah iki to? Kudu. Ora kae lho. Kudu. Kayak diwaca kae lho. Malam Tirakatan. Tirakatan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia. Loh, Republik Indonesia itu merdeka itu eneng tegese. Tegese. Loh, kemerdekaan Indonesia kuwi tanggal piro le merdeka? 17. 17. 17. Itu tegese satu tujuan untuk Satu memerdekakan tujuan. negara Indonesia tahun biyen. 17 kuwi tegese Satu tujuan. Satu tujuan kan. Satu tujuan. Sasine piro? 8. Delapan. Delapan kuwi singkatane dengan landasan Pancasila. 8 kuwi. 8. Dengan landasan Landasan Pancasila. Nah, dadi satu tujuan dengan landasan Pancasila. Pancasila. Ben ngopo? Ben ngopo? Taune piro? 45. Papat tambah 5 piro? Songo. Songo kuwi angka paling sempurna. Mergone angka sing paling dhuwur dhewe. Paling dhuwur dhewe. Oh. Satu tujuan dengan landasan Pancasila. Pancasila. Men iso sempurna negarane dhewe. Tepuk tangan buat Indonesia. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Songo. Heeh. Kula ana tetembungan babahan hawa songo Babahan Hawa Songo. Kabeh iki sing paling sempurna iki angka Songo. Babahan Hawa Songo. Babahan Menungso angka kuwi songo. duwe babahan Hawa Songo. Sik kae mok babahan angka songo kuwi Apa kuwi? piye? Hawa songo. Loh, kuwi sing tegese ning awak kene iki mesti ana bolongan cacahe songo. Menungso iki bolongane ana songo. Songo. Tenane. Ora Ditung, percaya. wis. Ditung. Heeh. Kula ora percaya kula. Ayo ditung kon ngitung ayo. Bolongan songo diwe coba. Mripat, Loro. Loro. irung, Loro. Papat. Papat. kuping. Loro kiwa Enam. tengen. Nemongo. Ayo Sok songo. nyagek 7. Iki lagi 7 kok songo. Mripat pira? Loro. Kuping. Loro. Papat. Irung. Loro. 6. Lambe. Siji. Pitu. Pitu. Kuwi sik jenenge babahan hawa songo. Ah sing loro? Hah, kuwi golek ana dhewe. Sing loro ya no. Ha kowe ngerti ora? Aku jane iki ngerti. Ning Lali jenenge. Neng nek ambune kelingan aku. dah. Moh. Nggih ta, Pak? Nggih to, nggih to. Ah iya. Babahan Hawa Songo. Ya. Hawa Songo. Iki Kowe- jarane iki bela iki sok ngamboni berarti. Wis aja sinden-sinden iki aja tok ajari omongan saru iki langsung ndodro mengko. Aja ngisini-sini aku ning desaku iki wadake. Oh, desa apa kowe kene ya wis ketok lelek kok ya. Elek piye? Lah nyatane arisan ra tau mangkat, rondo ra tau mangkat. Arep ngopo? Sibuk kok ya aku. Ndekno Kerja bakti ra tau mangkat jare mae. alasane untune lara. Apa? Untune ngopo? Lara. Alasane sapa? Kae Ah wong kuwi ra ndek untu kok muni untune lara. Ah mbok delok nek wani kon guyu. Emoh. Hi. Tunjukkan gigi. Kowe iki rene iki sekon aku, to. Kok malah ngelek-elek aku iki njuk kepiye to? elek-elek wong lewat kowe ya ora ana apa-apane tenan kok iki engko. Arep ngopo? Iki ki danais lho. Lah Lah iya. iya, bener nek iki danais. Lah iya. Nek saka dhuwur pancen bener ning lewat kono nek ketuk aku nol. Nule piye? Nol ora ana apa-apane mbok sakmene iki yoga iki mpuh komplit ora bakal dodine padahal ana. Sesuk angger tuku manuk anyar. Nah, iki duwite nggonamu kabeh. Kusik to. Ah, saiki ora nek ngerti. Nek dhek mesti ra mungkin tuku manuk anyar. Kok iso? Panjenengane Pak Dangan niku ra mungkin tuku manuk anyar. Ah, kuwi. Manuke dipilih dawegah. Tak critani aku tau ki ngombyok manuk pleci karo Pak Dalang. Ngobyok manuk pleci. Manuk pleci tak ombyok. Teko ana wong akeh ngono kae. Wong akeh. Oh, ana wong akeh ngono kae. Aku urung milih. Kowe rong milih. Urung milih, aku lagi nyetanderke motor. Manuke kok giras-giras apik-apik kae. Ah sing do milih ku do lunga. Gentenan aku karo Pak Dalang. Heeh. Wis arep nyemprot kae, arep tak matke ngene iki. Manuk iki iso mledeng. Disemprot kuwi. Arep disemprot iki iso ngene iki kok mlengos kok. saking kulane tak semproti. Saking kunat semproti. Aku nek ngombyok pleci nganti do mati plecine. Tak semproti terus tak balekke. Niate ki ora ngombyok pleci kok. Mateni pleci. Nyekso pleci. Ayo Ya, kaya ngono kuwi. iki Nggih. malam hari ini Nggih.
Pak Lurah inggih rawuh. Oh, Pak Lurah rawuh. Rawuh Pak Lurah Sendang Tirta, Pak Lurah Sugeng kuwe. dalu Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Mas Eko Ferianto. Pak Eko, wah Pak Eko Kabit. rawuh Pak Kabit. Pak Kabit itu yang cara niki meng-ACC ini semua itu adalah Pak Eko. Meng-ACC. Iya. Dari Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman. Ya, wah luar Wah ini biasa. sepenuhnya Pak Eko. Jadi sosok kowe barang iki njaluk Pak Eko. Oh. Aja njaluk aku. Pak Jaluk Eko. Pak Eko. Iya. Oh, Pak Eko sagu pokoke wis ndek kesaguan karo aku. Wayangan kemasan semuanya aku yang nekel. Oh. Biaya apapun Pak Eko Frianto yang akan menekel ini semua. Pak Eko. Iya. Wah, luar betul biasa. banget. Pak Kabit Kepala Pak Bidang Kabit. Atlas. Atlas. Adat tradisi Dan situasi. dan lembaga seni toh. Situasi. ngawur senengane. Ki Pak Kabit, Pak Eko. Pun Eko. anu nggih Pak Eko monggo kula aturi jumeneng Pak Eko. Nggih, Pak Pak Eko. Eko. Monggo menika Pak Eko Frianto monggo Pak Eko. Nggih, Pak Eko, monggo Pak Eko. Wah, monggo truk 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 truk. Kowe ah. Sugeng dalu Pak Eko. Sugeng dalu Mas. Pak Eko kok kowe iki ngopo? Pak Eko. Oh, Pak Eko, monggo Ya Pak aku Eko. tak rembukan karo Pak Eko. Pak Eko. Nika nyuwun pangapunten saestu. Proposal dereng dados nika. Wis di-ACC iki nek ra kemasan rak ya. Nggih, mboten dados menapa to. Nah, nggih. Ingkang bahkan warga masyarakat wonten ing Kemasan Sendang Tirta saged napa sareng-sareng nguri-uri kabudayan ngapresiasi wontenipun giaran ringgit pacucal ing dalu menika ingkang mangkeh ngantos pukul 8 nggih. Mboten Pak Eko. Jam piro? Nun, Jam pinten? nderek mawon. Nek mengke ditambahi kali dinas paling jam sekawan. Nggih. Nggih Pak Eko. Nggih. Terus kenika wau menapa ingkang dipun aturaken Mbak Yuli Mbok leres menika dipun dukung BKK Dana Keistimewaan tahun 2024 mboten sanes saking kula. Nah iki menika saking daerah istimewa Yogyakarta. Kula namung dados talange mawon. Terus menika kagem warga sampeyan nggih ora masyarakat. bakal ACC lho Pak Eko. Nggih Pak Kepala Dinas dadi kula. Terus Oh, nggih. nggih menika salah setunggaling wujud menapa upaya pemerintah daerah mliginipun Dinas Kebudayaan Kundo Kabupaten Sleman anggenipun badhe nyaketaken saya kanca-kanca seniman kalian warga masyarakat tertentunipun wonten wilayah Kemasan Sendang Tirta mriki. Matur suwun Pak Lurah, Bapak Penewu utawi ingkang makili, Pak Duko. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Dukuh, lajeng BPKal lan sedaya warga masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbok setunggal ingkang dahat kula tresnani. Mau wantu-wantu welingipun Bapak Kepala Dinas monggo sami nguri-uri kabudayan gandeng menika Mbak Yuli Mbok menika saking Sleman. Nah, Nggih. monggo dipun viralaken. Nah, Ngoten menika terus awakipun piyambak menika gadah dalang ingkang mumpuni. Nggih, Mas Codit. Nggih, Pak Eko. Rangketang mau piye manuke do mati barang. Nggih, mboten kopen Pak Eko. Mboten kopen wis saking Nggih. mumpuni. Saking niate le nyambati kanca-kanca. Nah nggih niku. Pak Eko. Le Dalem nggih. goleki Mangke benjing kula sowan Siap. beto proposal. Hmm. Kalih sisan tahun sesuk sisan Pak Eko nggih. Ora iso kok ya. Jatah iki siji-siji kok. siji-siji kok kalih. Ha nek kowe nek aku Pak Eko beda kok. Oh, iya. Nggih, Untuk betul. kemasan beda nggih Pak Eko nggih. Lho, Mboten Pak, niki bar niki lak mayang ten kelurahan Alah, sesuk. iki ngopo? Nggonmu ra diacc kok arep ngopo? Nggih Pak Eko nggih. Lho, mandiri. Wani kok mandiri. Kendel. Ya, to, mandiri nyatane mlaku to. nggih. Arep ambiar. Ya tetep di ACC mboten napa-napa Pak Eko. Ning ganti dalang. Oke. Tahun ngarep nggih. Ning Karo ganti dagelan. sampun dipun culik rembagalan Pak Lurah, bidang rembagane kan Pak Lurah. Oh, nggih. Pak Dagelan Lurah, diganti Pak Lurah, kula lho dalange Pak Lurah. Ampun pundi-pundi lho. Niku Pak, Tahun ngajeng, Pak. tahun ngajeng Pak Lurah nggih. Nggih. Pak Lurah nganti anu napa rekmane niku petak kabeh. Mergane Makane mikir apa? Mikirke dalange kuwi. Wis bacut nanggap dalang liya ning kene diselet. Wah, piye ADP wis mlebu kaya arep dijaluk. Wong Jawa. Ajur laka iki.
Arangne wong Jawa niku sok rakep enak nggih to, Pak. Lah nggih. Sing arep di sumeti mercon mau apa? Sing arep disumeti mercon lak saya putih meneh to rambute. Wis arep kon njaluk DP. Mongko dalange sing di DP ki rada atos. Ora malah dipecel sirahe nek Bali. Neng nggih niku Pak Eko niki mboten saged maringi napa-napa kalian Pak Eko rawuh mriki namung bingkisan setunggal menika. Nggih. Kepala bidang kotone kendang nyar nggo apa? Nek ngenai kendang karo le nuthuk sisan. Oh iya. Ayo. Niki Kuwi pepundhen lho. Pepundhene nganggo kaos kaki putih ngono kuwi. Oh. kaos kaki putih kuwi ora kaos kaki putih. Isi ana sijine. Ana sijine sik. Nggih menika Pak Eko dados matur nuwun sanget. Matur nuwun Pak Nggih, Eko, awet. nggih. Sengkuyungipun panjenenganipun nggih. Ingkang Badhe- banget masyarakat Reman. Nggih, amin. antusias Pak menika. Masyarakat Kemasan menika sangat antusias Nggih. sekali. Leres kula Nggih. mlebet kula sampun napa rasan kalian Pak Lurah. Nggih. Welok iki manune warga masyarakat nyengkuyung sedaya dados sinaosa namung gangsal dinten nanging menawi boten wonten panjenenganipun sedaya warga masyarakat lan aparatur setempat mesti boten bakal dados ngaten nika. Dadi umpama wayangan mosok ming dalang karo kejebong sakti tok ora ono sing nonton rak ya. Lah, nggih, Pak. Nah, ning niki Nggih. sakniki dadi mantep sedaya warga masyarakat sami mirsani mangke dumugi napa Paripurna. paripurnaning Nggih. ringgih cucal Amin. kanthi kabagas warasan sedaya. Nggih. Ning jane niki niku le nonton niku mboten mergi dalange sing apik Pak niki. Megane Mesakake. Nah menika Ya, kuwi menika barang. wonten tanda kasih saking warga Kemasan Nggih, untuk Pak Eko. nggih. Pak Sugi. Pak wedhuse wae temu ndi? Oh, Waduh, mau ucul ya Pak Eko. Besok mawon nggih. Pak Dalang, Eh, niki ajeng dianu badhe di napa jenenge caosi wedhus. ah iya kan Oh. iya. Ning ucul malah. Oh, dusun. Kanu go DP iki sik apa? Ah, sik. Ijol. Esuk diparani wae ning omah. Nggih. Matur sembah sewu agung nyuwun sami Pak Eko. Nggih. Sami-sami. Mugi-mugi melampah, sedaya Amin. lancar. Amin. Tahun ngajeng kula ngantu-antu malih Pak Eko. Amin, nggih. Nggih, amin, matur suwun. Nggih. Bareng. Badhe nganu ngersakaken lagu Pak Eko, monggo. Lagu napa? Derek Pak Eko. Langgam monggo. Langgam Ning napa? rapal ya, Napa? Mboten napa-napa, anu Mboten mau napa-napa. catatan. Monggo Pak Eko. Nek kleru mboten sing wani nganu kok. Nggih. Mboten tesewani. Bunyi-bunyiin mboten enten. Nggih. Bebas. Apa ya? Derek Pak Eko. Bebas. Oh Pak Eko ki dasare ya mbeksa ya apik. Nek wis dadi Karno, Oh, wah. Karno. Ning saningipun Bagong boten karno. Wetenge Sudu Karno isan. Dereng dangu dados Kresna Pak Eko. Nggih malah dandane kleru nerada. Nggih. Wong kula tekoni lho, Bener, Pak bener, Eko kok nang dalem menika kok dandane kok Bener, nggih. anu Kresna. Heeh Mas, iki Kresna urung diet kok. Saniki boten Luwemu. wani. Nek jogete iso ning wandane pun boten wangun. Wah tetep Jadi- wangone Pak Eko niku napa Saya, Pak wangun. Ki. Napa Monggo. mlen anggere dompete wis dirogo. Wangun. Siap. Nggih. Maksudnya ngerogo niku kan mengke proposal iku di ACC. Nggih. Di kleru omong ya. Nggih, monggo Pak Eko napa? Pelok napa barang? Nggih. Eh, Belok napa belok. Sendro? Pelok. Nggih, pelok napa slendro maksudnya? Kowe kok semrepet mergane ngapa to? Urung madang ya. Oh, teko ndene ora langsung dikon maem niki, Pak. Ono kerdus ning wis kek ning jero omah e lho. Pun jempale. Digembok kerdus iki. Tinggo sesuk-esuk jare. Gawe nek niku. Gawe. Apa kerdus ora ono kok digembok ngono ya ngene. Pun do temri kabeh niki lho. Monggo Pak Eko, badhe Monggo, nembang Pak Eko. menapa. Monggo, Pak Eko. Pun nganu nyidam sari mawon. Nyidam. Nyedam sari. Dibawani menapa langsung? Langsung mawon nggih. Engko nggih, monggo. Nggih ngangge bawa to, Pak. Kula mau bawane. Bawa. Aku Pak Eko. apal ra iso napa. Oh, nggih. Nek mboten Langsung ora apa-apa. Oh, Langsung. langsung nggih mboten. Monggo, Pak Eko. Langsung rong Nyedam sari. 2,5 Pak. Monggo. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang Wah, hebat suarane Pak Eko. sari. Umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Wilet ki, yo. Sing rapet. Sinek
dang. Mama Rinoso Lalu dang. karo sora Yo saiki. Satria Bintang karo sajagat raya kalingono ukiran samudra ora ilang. memanise aku kadi ati selawase Oh. nalikanira ing dalu hatiku lam-lamen sira wong ayu tapi mati ora bakal lali lakae rintange aku. Tepuk tangan untuk Pak Eko. Wah, matur suwun Pak Eko. Suwun Pak Eko. Pareng Nggih Pak Eko, Nggih, Pak Eko. matur suwun Pak Eko. mugi lancar saenipun sukses dumugi mangke purnaning ringgih cucamen. Amin. Amin. Matur suwun Pak Eko. Wah, nyidam sarimo areng ngepek. Wis utak-utek HP. Bel ra ndek kuota. Pak Kabit iki. Pak Kabir ra ndek kuota. kota. Lho karang Pak Kabit iki nganti ora tuku kota. Ora sempet. Ora. Lah ngopo? Duwite nggo tombok iki. Ah, Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Ayo coba. Monggo Pak Katuran minggah. Nggih. Yo. Sepoti, Cong. Turuk. Bob. Anggepe kok dagelan nang iki. Pak Lurah Pak iki yo. Lurah lho. Pak Yo, Lurah, Pak Lurah iki. Yo, serpek ketoprak. Ya. Turuk. Nah, Tak papae. Sugeng Dalu dalu. Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih sugeng dalu kidalang. Nggih. Ngapunten saya kru alhamdulillah saged pepanggihan wonten dalu menika. Nggih Pak Lurah. Nderek nepangaken Pak Lurah. Nggih. Kula warga baru wonten ing Kemasan. Alah isih Kula dibahas. rakyat Paduka Pak Alah Lurah. isih dibahas. Ingkang betah kawelasan Paduka. Pak Isih Lurah. dibahas. Isih dibahas meneh. Cetotone iki mau njaluk kon wayangan sesuk to. Pripun Pak? Ajeng Nggih. dipendhet melih DP-ne. Nek adil niku wayange 2 dina, Pak. Oh. Ben kula mboten ngamuk. Nggih Pak, sing kepindho sambatan mboten napa-napa. Tenan? Heh? Tenan? Ya ora. Nggih, ngapunten sugeng dalu. Nggih, sugeng Dalang lan dalu. saya Nggih. Pak Ferry Kepala Bidang sugeng rawuh alhamdulillah saged nindaki ngrawuhi wonten ing pagelaran dalu menika. Ugi Pak Kapolsek sesepuh alhamdulillah Bapak Sarjono lan sedaya perangkat ada Pak Carik dan semuanya. Kemudian juga lembaga alhamdulillah Bapak Ibu sagung rawuh ing hormati. Kula perlu matur Nggih, Pak. bilih wau pun aturaken kidalang bilih kula sampun kadung Pun kadung DP Pak. ngaten nika. Pinten Pak DP-ne kula balik nih Pak mboten napa-napa. Swidak. Nggih, insyaallah wau sampun bisi-bisi kali Pak Ferry, Pak Kepala bilih kapan-kapan Nabi dalang ngagem lokal mon Pak Lurah. Oh nggih siap lho ngoten iki. Nah, Tapi menika kadung pun kebaten nggih ngapunten estu. Ngoten nggih. Mboten napa-napa Mboten, Pak. Pak. Apik sing nika Nggih, kok. sae. Tapi tetep Mas Ciblet tetep anu bejang. Sorry lho ya. Nggih.
Modaro kowe, Nggih, Lek, nggih. modaro. Nesu, nesu. Nggih. Ora oleh nesu. Ora kae karo kowe tok aku tak melu Ah, kono iya, ora apa-apa. Ora payu ora apa-apa ning ati Oh, oh. siji. Kono, kowe kono melu Pak Lurah mulih kono ora apa-apa kono. Nah, kono. Nah, bedek-bedekan apa? Pak. Bedek-bedekan. Anu mohon Pak, ketoke kula tak mboten sah melu sesuk. Niki kula nek mboten kalih Pak Dalang kalih Mas Kotet. Hancur masa depan kula, Pak. Nggih. Anu. Tolong Pak Lurah. Depen emang pendet mawon, Pak. Mas Bayu tak jawab Mas Bayu. Niki Pak Lurah jebul ning omah lagi bangun. Lah kok iso? Sandale kebak labur. Lek kowe iki ora. Aku ki wis nyampet ket mau. Karena beliaunya tuh Pak Lurah, aku wis ora arep ngomong kuwi. Aku kayak keterucut. Anggepmu kaya Yanto wae. Sepatune kebak labur. Oh, jan warnane. Jan warnane. Jan warnane. Kuwi wernane ngapa? Abu-abu. Ora ngono kuwi Nuwun ta. sewu Pak Lurah, namung menika kagem Nggih. gegojekan. Nggih, Pak Lurah, menika. Wis niki rak menungso loro niki rak wis Ngertos, noblek wis. Pak Benjang kula nderek nggih, Pak. Nggih. Kula sekathah butuh. Tanggal pinten? Tanggal 2 September. Cepake mercon ke saiki. Jaluk sing Leo gedhe kae lho. Aku sing nglindingi aku saniki. Nggih. Dados Nggih. kakadung sampun rembakan kalih Ki Dalang kuat hadisus mono nggih. Nggih. Kepara sampun kalih wulan langkung. Nggih, dadose Mboten napa-napa Pak. Kepeksa Kula kula. didadak 5 dina sakit tok kula Pak. insyaallah Piye sanes to? medal. Kula sampun Masa? dipun janjeni Pak Ferry, Pak Lurah jatah njenengan taun ngajeng. Nggih, Oh, siap. amin. Nggih. Nggih, bejang kalih Mbak Sinden Nggih. derek Pak Toro mangitus pundi Kitara. Tahun ngajeng kula Pak. Nggih, Lurah, insyaallah, insyaallah. Alhamdulillah. DP ini sakniki mawon Pak. Ben ngene Pak. Tanda jadi Pak esuk ora sida meneh. Piye to ki? Ora ketang ming 100.000 ki dienggo tanda jadi iso lho. Nggih Pak Lurah nggih. Nggih 100.000. Pak Lurah kok DP 100.000 nggih. Iki nggih Pak nggih. Mbot nggih. Paling mboten 50 piye? Pak Lurah kok lho. Napa ya Pak niku sing kiri napa ya kok? Pupune Tadi- gatel. Oh, kula pun deg-degane. Anggepmu arep nyawer ngono apa piye? Ayo sapa ngerti. Nggih biasane niku Pak Lurah niku nek anggere mirsani pertunjukan gitu Pak. Mbuh mesti rawuh ten pertunjukan biasane sok ninggali. Paling mboten nek donga nggih Pak. Nggih. Pak Lurah niki ngaten mawon, niki minimal ben tepang niku nak Pak Dalang Heeh. namine Pak Lurah sinten? Nah, Jenengan niku nek jenengan kudune jaluk wayangan arep kudune jaluk wayangan ngerti. kudune ngerti lho namanya Pak Lurah siapa? Iki apa le saploke ora sida nanggap aku kuwi dadi lali aku. Lali. Kowe arep ngateni aku kowe. Mboten niki soalnya kan sesuk tahun ngajeng. Tahun ngajeng kan Oke. jenengan sing Ah, dalang. iya. Lho Oh. kedah tepang riyin to. Tepang riyin. Nggo, monggo. Kula aturi tetepangan riyin. Nggo riki to, mbok rada cedak kalih. Sukrono kowe. Jenengan niku men ketok akrab kalih Pak Lurah. Pak Kayak iso nek Lurah. wayangan mesti jenengan, nggo. Kripik gedang kripik telas. ora iso, Mboten ora iso. nggo Ora mriki. iso. Mriki to. Mumpung Apa? nang nggon Ayo kampunge dhewe. salaman dhewe. kalih Pak Ayo. Lurah riyin, nggo. Oh, dalange ora kena maju. Oh, ora oleh dalange. maju. Aku mau wis salaman kali Pak Lurah. Oh. Nggih. Lah pun Nggih. Derek tepangan. nepangan Pak kula utara. Nggih, Amir, Pak. Ah, Bapak Amir arep ngopo? Ngopo anggepe ora kenal apa piye? Nama panjangnya sapa? Pak Amir Hamiyah. Jenengan niku lho. Oh ya. Kaya wayang golek ya. Heeh to. Wayang golek ya. Sinten, Pak? Amir Hamzah. Tuplok tuplok nih. Tingak tinguk. Ketone duang kene ya. Kadose nggih. KTP rung pindah deh. Niku pun pindah, Pak. Sampun Pak kula pindah mriko asli Pak kula. Nggih. Kula sampun pindah wonten Pun ing pindah kemasan. niki pun nggih. pindah ten kemasan pun kirang langkung nggih pun 3 tahun. 3 tahun, Pak. Nggih. Wong sik ten rika pun diusir. Nggih. Nggih, kathah sok kalih mboten cocok
Kita Nggih. nggak Kare Sik. tangga teparo. Kalih tangga teparun niku sok niku lho Pak sok nek nglimpekke do salat niku sik nyolongi sendal nggih niki. Dadi anu ngerti ngaglik pun disate Ki ngono. utara menika Nggih. nggih. Oke. Nggih menika sendal pun colong. Tur riyen-riyen sejarahnya niku mun nate edan barang. Edan Pak. Nggih. Gitu? Nggih. Mergo Nate mergo napa? kedanan sinden. Wah, riyen niku Pak. Wah, wis ngeri. Nyedaki niki. Pojok dhewe niku le nyedaki rambutnya disemir. Tindikan kiwa tengen. Sepatu bucok meniki katokan cendek. Rite ra ditutup. Su, kowe iki Pripun? kowe iki takon-takon gayengke ora tak kok ngeker-eker aku. Mah ngisin-isin ki aku. Aku ning kene iki arep njaga wibawa mah kok ngeker-eker. Neng tenan ora? Tenan ora? Apane? Kuwi mau le diceritake Ciblek. Lali aku. Capet-capet nih. Nggih, Pak Lurah monggo. Selamat. Menawi Badhe nembang menapa, Bapak? Nyumbang lagu Pak Lurah. Nggih. Pun pasrah Pak Bayu nek tebang. Pak Bayu. Pak Bayu. Monggo Oh, Pak iya. Bayu. Wes, ya Pak Lurah ampun kudur riyin Pak Lurah nggih. Nggih, ampun Pak nggih. Lah dipene dereng ya Pak Lurah. Jenengan iku lho kok nekoke DP terus to. Wah, yusuk nek lali neh karo aku. Lho langsung kon lunasi wae to. Nggih. Nggih. Badhe Monggo nembang badhe Bapak. nyekar menapa Pak Lurah? Napa wonten pamunutan? An mawon, pamunutan mawon. Oh, Nggih. Oh, Luwiting asmara. Lungi teng asmara. Luwiting. Lungi teng asmara. Nggih. Niku 2,5 juta. Nek Kowe iki kuwi yang diusir saka berbah kapok kowe. Hah? Ora ngono kuwi to. Karo Jenengan Pak Lurah niku kok. lho. ora pun monggo lungi teng asmara menawi saged mamargi boten ngangge keyboard. Bisa. Saged, Bisa, saged Pak, kecubung lho. sakti. Kecubung sakti. Karawitan kecubung sakti Pak menika Pak. Menika. Niki pun Alhamdulillah. melanglang dunia. Menika kecubung sakti menika asli saking berbah. Berbah. Oh. Nggih. Sedanten berbah. Pokoke Oke. nggih men dikon mayang niku apa-apa saka berbah niki Pak. Nggih. Pengendange menika saking gamelan. Menika Gamelan Pak Oh, menika. nggih nggih nggih. berbah Menika menika Mas namanipun Panggah. Putrane Pak Gun nggih. Nggih, Oh, nggih, iya, nggih, iya. menika. Jumeneng Mas, jumeneng Mas. Jumeneng Ayo, Mas. ayo. Jumeneng Mas. Jumeneng. Ayo, Jumeneng Mas. oh Kowe iki tak jumeneng. antel kowe. Jumeneng, Ayo Mas. ngadeg Ayo kok. Pak ngadeng Pak. Nah. Ngadeg kok, ngadeg. Ngadeg. Pak Lurah lho, Pak Lurah. Eh. Wah, diusir saka berbang kok. Kowe iki ngadeg kok, kowe ngadeg kok dadi men dikenal masyarakat kemasan, nek kowe mendem ning kene ben amane. Mboten nate mendem. Mboten nate Wes, mendem ora, Mas ora. Panggah niku mboten mendem. Wah, botole nganti tak keke bagus nggo dodol bensin kok Niku ngantian. pun suwe mendem niku pun suwe sakniki pun mboten mendem. Lah ngopo? Ngelim ya. Oh to. Monggo Pak Kapolsek menika lho Pak. Oh nggih, anu nyun Boten sewu. boten niki namung Nggih. majekan. Nyun sewu ingkang nembang Pak Kapolsek. Oh, Pak Kapolsek. Oh, nggih. Piyantone ahli bab Ingkang- nembang. Ingkang Monggo. ngendi, Bapak? Pak Iya. Kapolsek. Pak Monggo, Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Teruk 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 teruk. Oke, dalan, buka dalan, buka dalan. Buka dalan, buka dalan. Sugeng dalu Pak Kapolsek. Sugeng dalu sedaya mawon Nggih. Pak Dalang. Nggih, Pak. Ngati-hati nek. Nggih, Pak. ngomong. Ngati-hati lho, Eling, Blek. ngendikan kleru iso dikecrek. Nah. Oh, nggih nggih nggih. Jenengan niku lurah lho Pak, kok dongane elek banget to Pak. Kula kok apik. Dungane apik lho. Oh, iya, Dek, Lah ya. ketimbange didungake nyemplung traka. Lah ya anggur didungake dikecrek. Wis ra sami le apa-apa aku nek ngono kuwi. Kowe gelem apa piye Kowe dikecrek? diketrek gelem saiki po? Kowe iki balane sapa to jane kok karo aku. Aku di sing kuat kok omongnya. Monggo Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Monggo, Bapak monggo, Kapolsek. sugeng dalu. Sugeng dalu sedaya mawon Nggih. Pak Dalang. Nggih. Iso ora. Mulih Mutiara milih napa mau? ndi? Terpendak hidup. Lagunipun Roma Irama. Roma Irama. Nah, Oh, wis, Roma dangdut Irama. dangdut cak tung gendang dut cak tung. Sing penting tetung gendang gedut tetung gendang dut. Balungane loro terus nong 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 nong. Kuwi Kang Saran. Ayo ora apa-apa to. Ning ngapunten nek njukuk nada ngangge gamelan iso mboten nggih? Saged iki Saged, Pak. bes Saged Pak Pak, saged. saged Pak. Bes. Maksudipun kula ingkang mboten saged mbok menawi. Saged saestu. Saged, Pak. Saged. Saged. Nggih. Pak Tri, saya Nah, mau nyontek HP merah Pak. Oh, Monggo, kula Pak nggih, Tri, Pak Tri, monggo. Kanu Monggo, tek tolong, Kan Pak kula Tri. nggih mboten hafal. Boten Pak, apa-apa. Pak Tri menika HP-ne Pak Kapolsek Nggih, Pak kalian. Kapolsek. Dompet, Yang kalian mana? dompetipun. Dompetipun sisan menika. Nggih.
Nggih. Wah, menika efeknya saya, Pak. Kuwi sinyal. Oh. Baterainya habis. Satu-satunya lagu dangdut sing kula sakit nggih namung niki. Indahnya bulan yang gitu. Mbok mesake. Nananing indah. Ngeten. Indah Piji Patmo, ropatmo. Nggih. Indah Rohana Waresmi Yuwana. apa kuwi? Ayo iki jenenge Tung sinden iki tak dang tak terundung. Ya. Tak. Nggih. Begadang jangan begadang. Hey! Asik. Hanya bulan tak seindah wajahmu. Asik. Tepuk tangan buat Pak Kapolsek. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Engkaulah sayang mutiara hidupku. Engkaulah sayang permatanya hatiku. Besarnya gunung tak sebesar cintaku padamu. Kita ayo ora nyambung ki. Terundung dadah. Pun ngoten niku mawon. Ya, tepuk tangan untuk Pak Pak Kapolsek. Kapolsek. Jeng karaoke sarangan mawon nggih. Wah, nggih cocok. Wah, cocok menika Pak karaoke bareng menika Pak. Bareng sindene. Ya. Nggih, matur nuwun sedaya mawon. Nggih. Sugeng dalu mugi-mugi Nggih. adicara ringgit wacu calon dan dalu menika saged lumampah kanthi sae. Amin. Matur nuwun, Matur Pak. nuwun, Nggih. Pak Kapolsek. Sembah nuwun. Loh, Pak Lurah dereng nembang menika wau. Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Pak Lurah matur nuwun, nggih. Nggih. Oke, Oh, siap. Oke, siap. Tahun ngajeng Pak Lurah lagi ajar nembang. Oke, siap. Kok lagi ajar nembang? Oh. Nipun Ya. nembang Pak Lurah. Pak Kapolsek ya Pak seneng Kapolsek. budaya. Seneng. Pak Lurah ya seneng budaya. Nggih. Wis ngene iki wis Kemasan nang kene iki lho. Apa wae iso dadi siji mergo budaya. Budaya. Loh, memang yang namanya seni itu mempersatukan warga masyarakat yang ada di Yogyakarta. Betul. Nah, Nggih, saya Pak Dalang nggih. dikenalke. Kowe tak nehi wektu kowe ngenalke sinden. Wah, luar Nah, biasa wis. sindel. Bengi iki sindene ana 5. Nggih, monggo Pak Lurah. Kaprih tindak wonten Iki nek kepengin pindho le munggah. ya mengko iki kenalno sinden-sinden iki. Oh, Nah, produksi Kecubung Sakti. Siti. Ya men bela Bela. nganggo mikir dhewe-dhewe. Iki saka kene. Ayo takoni. Ayo takoni. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, naminipun sinten? Derek nepangaken kula Lala. Lala. Jarimu kuwi kucing. Kucing niki. Lah kuwi apa? Ula. Ula. Oh. Oh, lala ula. Lala ula. Lala ula. Ayo jenenge kan Lala ula, ula. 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 Mboten syuting. Boten. Oh, syuting kartun. Napa? Apa? Tinky Winky. Lala puh ngono to. Cak? Lalapo. Heeh. Asli pundi? Asli Sleman Ngaglik. Nah, Ngaglik. Udu kemasan. Titi. Oh, berarti mau ngapusi. Ngapusi piye to? Jare sak meniki kemasan kabeh. Kecubung Saktine. Produksi dari Produksine. kemasan. Produksi dari kemasan. Iya. Nggih. Empun nganu gadah semah Kuliah apa napa sekolah? kuliah, napa Kuliah. sekolah. Oh, kuliah. Nggih. Wonten Wonten UNY. UNJ. Oh, wonten UNJ. Jurusan Basa artistik. Jawi. Oh, basa Jawi. basa Basa Nggih. Jawa. Oh, saged basa Jawa. Piye? Waduh. Piye? Iso Nggih. basa Jawa kuwi. Weh. Angel lho basa Jawa iki. Angel lho. Kok ora? Angel. Nggih. Basa Jawa iki angel lho. Nggih. Basa Jawa kuwi kacek sak huruf wae artine wis beda. Beda. Masa to, Pak? Lho, Basa kacek Jawi sak niku- huruf kuwi wis beda maknane lho. Basa Jawi niku. Basa Jawa umpama nganu jeru karo jeruk. Jeru jeru. karo Karo jeruk. jeruk. Nek jeru niku Jeruk kuwi
dalam, Dalam. jeruk kuwi buah. Buah. Wis beda to? Jeruk kali Sak jeruk. huruf. Heeh. Ka. Wuru karo wuruk. Wuru kali wuruk. Wuruk. Wuru kuwi wong ketagihan. Ketagihan. Wuruk kuwi wong ngenehi piwulang. Oh, Heeh. wuruke wong nae piwulang. Wah, Heeh. kacek sak huruf lho, Guran. Oh, garu Garu. karo garuk. Garu karo garuk. Garu kuwi sing dienggo anu ning sawah kae. Oh, Ngluku garu. Ngluku, heeh, nek garuk kuwi wong ngukur-ngukur. Ukur-ukur. Nah, ngono kuwi. Oh. Njur nek turu Heeh. karo keturon. Nah, kuwi beda. Kok jarene sak huruf. Kacek sak huruf. Iki mau kok telu. Garu karo garuk. Karo Beda. K. Oh. Ana U. K. K. Wuru karo wuruk. Ana kane Ah. siji sak huruf. Jeruk karo jeruk. Siji K ning buri Ah, dhewe. Turu karo bubuk kuwi K. Oh, bubuk. bubuk. Iya. Bubuk. Beda. Tuh, beda. Beda Malah piye? beda kabeh. Wong ngarepe turu TURU kok. Ha iya. Sing penting kan mateni K. Garu karo garuk, mateni K. Wuru karo wuruk, mateni K. jeruk karo Jeruk. Jeruk. mateni K. Turu karo Bubuk. mateni K. Oh, iya ya. Jane yo du. Iya iya. Ya. Yo, Ya, Oh, utak nggih, matur garuk nuwun. ora apa-apa. Ya, terus Menika kidulipun. Oh, kidul kana kidul ya? Nggih. kidul ya. Betul. Yo iki hati-hati lho iki. Apa piye? Iki sinden paling ganas sedunia iki. Oh iya to. Nah, iya. Bu, naminipun sinten? Nggih, nderek pitepangan kan. Alah, dapurmu gayane di alus-aluske. Wong yo nyatani halus tenan kok. Oh iya, ya ora apa-apa. Naminipun sinten? Kula Titan. Oh, ta. Siapa? Titan. Nah, nggih. Jenenge sapa? Titan. Titan. Tit kuwi. Titan kok jatmi kuwi. Titan. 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 Titan ki alien toh? Odo yo. Raksasa. Oh iya Titan. Nama kepanjangane Titanic. Titania Vidi. Apik Titania banget. Vidi. Titania. Nggih. Titania Vidi. Rumahnya asli pundi? Kasian Bantul. Kasian Bantul. Bantul. Tesih sekolah. Napa pun Boten, lulus? pun lulus. Pun lulus. Wis Anu lulus. tekoni wis rabi urung. Pun gadah garwa. Sampun. Oh. Gak digawa. Ngopo kowe tetet Dijak ora, dijak ora. dijak ora. Oh alah ya ampun wow. Mulane ket mau ora kedep. Bojone nyinden. Alah. Ya ampun. Walah, lah kek kapan Kalyanto? Oh. Mau mangkate diboncenge nganggo pit abang putih. Heeh. Kayak parkir ngarep omah. Kek Kalyanto. Sana. Nggih, sebelah menika sinten? Nggih, sugeng dalu Mas. Nggih. Mas. Sugeng dalu nggih. Kula Bella. Bella. Nggih. Bella Bonita. Utuh. Betul. Oh, bener kok. Oh iya, aku bojone Deni Caknan. Sing kono Bella Bonita, anak ini Bella Bon Cabe. Heeh. Bella bon-bonan ya iso. Lah kerep dibono. Oh, bener. Asli pundi Mbak Nggih, Bella? asli pundi? Asli Kediri, Jawa Timur. Wah, Oh, Kediri Kediri. Jawa Timur. Nggih. Oh lah, dugi mriki kapan? Wow, enjing. Oh, langsung Nggih. colak. Nggih. Bar niki terus balik mriko melih. Nggih. Mboten sabali. Dateng napa? Mriki mawon bobok kalih kucing. Kok karo kucing? Mbak Bella. Elok dari Tesih Kediri. sekolah dari Kediri, sekolah Sampun kuliah. lulus, Sampun Mas. lulus. Nggih. Oh, lulusan nggih. pundi? Lulusan kuliah. Kuliah. Ayo kuliah Kampus. Ngendi? Kuliah kampus ten pundi? UGM. Wow, kok Elok. nek UGM. UGM, Mbak. Iso vokal, iso nyinden. Niki Mbak sing kondang ten YouTube nika ta ketok Ya, Judulnya apa? Bella Nadisa. ngawur. Apa? Bila sinden di semak-semak. Oh, Bella Ngaret sinden di tok. semak-semak. Nggih. Ngaret maksudnya. Matur nuwun kidulipun. Nggih, Yo lajengipun, gitu. Mbak. Nah, iki ra iso ngomong basa Jawa. Oh, enggak bisa. Oh, enggak Harus bisa. Bahasa Indonesia. Dari Oh, mana? dari mana? Jepang. Halo. Nah, halo. Oh. Hai.
Iya. Auto susah, auto apa susah. 哦，真的不看笑。 Ayo. Ana sing pekok barang ya. Gak iya wis. Kuwi jak basa ngendi iso. Coba Pinter mana? kok. Mana nggo basa Cina? Ya bisa jenenge. 啊，这讲啊讲， Auto so. 哦，真的吗？ Kuwi ngopo kuwi? Ojo sak ngopo? Aja tusuk-tusuk ini ngopo? Kabare kepiye? Ora oleh saru lho iki. Sing saru ki sapa iki lho? Iki lek ngerti ki ya, Ming. Iki di live streaming Dalang Seno Channel lho. Wah, Lho, matur nuwun Dalang Seno Ah. Channel, terima kasih. Anggepe. Mulai iki mau tak wanti-wanti hati-hati. Aku muga mau wis asam lambung Oh, barang. santai bae. Mas Agus sing Mas Agus. operatori Dalang Seno Pak kuwi. Agus. Bila mana ada netizen yang nganu langsung dihapus. Nah, terima kasih Pak Agus. Aman, ye. Matur nuwun. Itu channel yang sangat bijaksana. Bijaksana. Betul. Nggih. Oke. Nggih, kula nggih bijaksana kok. Oh iya, coba dijak omongan meneh iki mau wae. Nggih. Sinden sing kuwi. Oh. Nah, Oh. Apa? Mm. Kenapa? Kuwi ro ngomong. Piye? Kenapa? Oh, kenapa? Kamu kenapa? Aku kok anu ya, ndelok sinden ngene iki. piye? Rasane iki adem panas. Kenapa? Meriang ta? Ya. Kok meriang ta? Loh. Jawa Timur. Meriang ta. Lah nyapa kowe nggo basa kono kowe? Ada remak bu encong. Nah, kuwi. Sate dek. Nah, Madura ya Oh, kuwi. Madura kok nganggota? Oh, Ayo. Madura, Madura. Kabeh nek Madura anggota, pamane. Madura. Lho remak tak iya. Dek remak ta iya. Iya, ngono. Oh, wis madang tak iya. Oh wis. Bar madang mesti tak iya. Loh, Bar madang mesti. Madura. Oh, bar madang mesti tak Madura, tak. iya. Ya tak iya. Oh, bar madang tak iya. Tak iya apa tak iya? Tak iya metu piro? Mas Tek cucul duit ki lho, metu cucul duit, Lah, bayar kok metu apa? piro? Oh, bar madang kok bayar ra iso kowe iki. Weh, lho nek maem ten restoran-restoran ten warung-warung nak kedahe Cok, bayar. Cok ngawur. Kon cok ngawur kon. Kuwi basa ngene kon ki Kon. kowe. Oh, kon ki Ayo, kowe. Tuk takono kae Oh, Indah kae. kon niku kowe. Heeh. Ah, oh, misale kowe to Pak kuwi. Kon ta pak? Ah. Oh, kon ta Pak. Oh, Ah. kon to Pak. Oh. Kowe to, Mbak, Kowe coba. to Pak nek misale Kowe oh, to, Mbak. Kowe to Mbak ngono. Kon ta mbak? Oh. Lah nek cah cilik-cilik kae. Nek ngundang cah cilik Cah piye? cilik ngundang cah cilik misale kowe to Le ngono. Nah, Kon tale. wah, Kontal. Kontal. iki Mateni terlalu ngono. lugas. Terlalu lugas. Kowe kok Kudune ora dis- sensor. kudune disemu. Heeh. Mas, langsung di take down, Mas. Langsung diketok sakit gimana? Nyun pangapunten iki, Dalang Seno Channel. Nembe rada troco. Nggih, matur suwun, Mbak. Nggih, matur Indah. nuwun. Sama-sama. Mbak Indah Iya. dari Iki bahasa Indonesia kok bahasa Jawa. Oh, terima kaya. kasih Mbak Indah, Iya, terima kasih. sama-sama. Tahu Terima so kasih. Aslinya saya. mana? Takon aslinya piye? mana? Aku asli Jakal. Oh, Jakarta. Oh, Jakarta. Jakarta. Jakal. Jakal. Kaem. Itu loh tempat berperangnya wanita dan pria. Sik turun. Mana itu? Eh, Enggak ada. Tak Ada. iku lho, tempat bertemunya pria dan wanita. Tempat- Saiki kan nek carane desa, Desa. kuwi ana jenenge kabeh. enten. Umpama Riki desa, kemasan. kuwi kemasan. Kemasan. Kuwi mergo akeh emase. Oh, terus kemasan. jadi dadeke siji Oh. dikemas. Iya. Dikemas. Ngerti ora? Desa sing isine wong lanang tok. Bung, nggih mboten enten Pak, Ana. desa kok isine lanang tok. Ana Pundi? manukan. Kuwi wong lanang tok. Manukan kuwi isine wong lanang tok. Lah, ana desa meneh sing isine iki wong wedok tok. Ah, mosok enten Ora tok. ono, ora ono. Ana. Pundi? Nggawa. Oh, sing lanang tok iki manukan. Nah, terus disebutnya karo kuwi mau Omahe kene. desa. Apa ana sesuatu tempat yang bertemunya laki-laki dan perempuan. Kuwi ning cedhake si Indah kuwi mau. Napa? Ning endi Indah? Kentungan. Nah. Oh, ning bener ya? Oh ya. Ayo jenenge kuwi arep piye? Oh ya. Iya namanya emang Aku ya tetep ora piye-piye wong Iya. jenenge ya can kuwi kok. Ning Iya. yang enggak usah dicetak-cetakin. Ya kan ini asli emang dari Sleman gitu kan ada namanya kentungan Oh, gitu. Iya, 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 Iya kan? Iya. Iya, Sabar iya. Indah, sabar ya. Iya, iya, kamu sabar. ada ya dari Sleman ya? Iya. Kenapa Iya, kamu betul. ganyi sekali? Iya. Gaya tenan aku basa Indonesia, bisa bahasa Jawa.
Kagak. Sedikit-sedikit Oh, aja. bisa, sedikit. Iya. Oh, alah, ya ampun. Tapi asli dari Jakal. Iya, Jakal. Masih sekolah atau? Masih. Oh, sekolah. Iya. Ih, bohong. Enggak serius kali. Ih. Bohong. Bohong. Itu bukan bohong. Apa? Itu- Kok apa? Itu se namanya. Wes Wis aja. Indah kok jak omongan terus kuwi lah. Oke. Terima aku kasih diam aja. Indah. Oke, terima kasih. Ya, sama-sama. Ada doa mungkin untuk dusun kemasan. Ya. Doanya semoga tahun depan Pak Toro mayang lagi di sini. Kowe ya gelem? Eh, Sambatan Gelem. ngono gelem. Insya Allah. Walah birang-birang tahun remuk dah. Anggere wayangan kok sambatan terus. Ane nduk bayaran kapan liku sugih? Oh iya ya. Ha iya. Nggih. Oh, Lajeng nggih Pak E. Oh, kajenge yo. Monggo. Wah, Wah, iki aduh. Sik tak. Ya ampun. Kowe maju. Nggih. Kon maju. Monggo. Yo deng tak dung yo. Yo. Oi. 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 Iki Mbak Siti sing nyok tampil ning TVRI Jogja. Nah, ini Mbak Siti. Ning acara Gongso Ngetren. Gongso ngetren. Heeh. Gongso ngetren tepang Pak. kalih sing lanang brengosen niku. Sinten dah? Alah sing sok kalih jenengan niku elek banget lho rupane. Siapa tahu saya lagi? Ngakune dalang. Ngakune Dalang dalang. ngakune niku. Padahal Dia aslinya dalang ning ora payu paling. Brengose kaya pacet. Wah, brengose Pacet. kaya res-res po. Terus po. Aku toh sing tok karepe Oh, tuh. Ora mboten jenengan kok nganggo rasa lho. Senengane kok bener. Iya, awas sesuk ketoprakan ning kecamatan Titenono. Pak mboten ngoten niku to. Kanca. Ora iso kowe. Salim. Kowe saiki ngeker-eker aku kok. Salim. Tanggal 28 besok ada ketoprak di kecamatan. Kecamatan. Iki caluru dadi dagelan. Aku dadi peran penting ning kono. Tak idiak-idiak nganti anu. Delokne wis. Dadi apa tadi? Dadi no, dadi rol. Iki dadi apa? Rol menjang. Dadi rol. Rol. Rol kabel. Weh, kok ngece. Pak Dalang menika esuk dados nganu nggih. Wah, dalange nek bengi iki tetep sae Aku kok. dadi warok sesuk. Warok. Oh, warok. Warok suro Bangsat. suro Anake Suro Bangsat. suro Anake gento. Gento kok gento. Hah? Gento. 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 Sesuk kowe titenono kowe ning kecamatan besok. Ra mangkat to. Ra mangkat Ora kok. iso, kowe kudu mangkat ya tanggung jawab kok. Aku- Pamflete ditulis kok Aku- dengan bintang tamu 2 derajat Celcius. Pamflete dihapus. Aku mah berseko kecamatan. Heeh. Tulisanku tak suwek. Fotoku tak kei tip. Tak tiba. Sesuk tak dandani meneh. Kok dandane tak dedel meneh. Aku nunggune kono tak dandani terus arep ngopo. Wah, kowe nunggu ngono tak Oh. jeluke Pak Kapolsek. Heeh. Niko dikecrek mon Pak, niko teng ngisor niku ngelem. Ngopo kalah kowe? Oh iya. Ana apa? Wong dhewe ra ngopo-ngopo kok ning ngisor pamflet to to. Nek ra ngelem apa-ngopo yo ra. Kita idane to terusan. Titenono sesuk ning sono budaya. Ngopo? Ayo pentas kamu, pentas wong loro to. Ngopo? Ora- Ayo. Jadwale wis tak. Sono budaya wis ra ono entek. Wis ra ono jadwale. Wis dikat ya. Dikek Oh, tak mbok tahun ngarep. tahun ngajeng. Wah, ya wis yang Ngopo? Terus ki? Nah, terus. engko nek bubar Titenono aku arep mendem kowe tak pateni cah loro. Lho Pak Kapolsek, niku ajeng mendem. Niku Mboten, Pak ajeng Kapolsek, mendem mboten, Pak. Pak. Niku Pak pun sanjang dhewe streaming enten Pak. Maksudnya ajeng mendem teh ngoten lho, Pak. Tak kok mendem kuwi to, Mak. Duh. Aku ki wis meninggalkan dunia pemabukan ngono kuwi. Nggih, Betul. kedahe ngoten niku nggih Iya. Pak, mboten oleh. Mboten oleh. Ya. Sithik-sithik. Mbak Siti Nah, takoni. Sugeng Sugeng Dalu. Dalu. Alah malah bareng. Alah. Pripun kabare? Kira-kira aku ming arep takon. Nah, Takon takoni apa, wae. Mas? Kae kok dadi kamar mandi ora ono kancing iki lara-larae piye? Ya Ayo kan maksudku ki nek mergane- adus menungso tak dobrak ki padake apa? Mergane ono gempa mau lho, Mas. Nah, Ah, iso.
Akhir aku ngerti akhir kowe adus ngono kuwi saka kadone wis ana swara pok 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 pok. Kae Pak Toro kae. Suarane Madane piye? ana lindu. Pok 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 pok. Suarane pak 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 pak. Lah iya kae mlayu kok. Oh, alah gedene sepiro. Kowe ngerti ora? Awake. Iki kisah nyata. Kisah nyata. Tatan. Mau Nggih. pas gempa mau. Wau nggih. Nek ngerti aku lagi ngopo? Lagi ngopo nek ngerti? Lagi Lagi nang apa? niru jare. Niru Ra. jare. Ayo. Lah ngopo? Sing ngerti ming bela. Kowe ngopo bel Wah, karo? sing koyo dijengking-jengkingke aku. Lagi ngising aku ngomong tenan. Waduh. Senengane. Kowe nang kampunge dhewe mbok ya ora. Nembe- Nembe teng kamar mandi wau. Ah, Oh, ayo. sing weruh gur Bella. Heeh. Wah, lah kok Bella sing ngerti. Kowe nginjen Bel. Tegel tenan Mergo kowe. ora ana kancinge kuwi mau. Ayo. Padahal wis tuwa lho kuwi. Ya semoga-moga ora ana apa-apa. Nggih, amin. Ya mau ming dinggo, alah ming dinggo apa sih? Nggih. Ming dinggo pergerakan sithik wae. Nggih. Ben Mau ki ciblek waspada. ki jarene ngono to kowe mau ngetes kadigdayan ngono. Iya. Oh, heeh. Nek malah Nyoba nek kekuatan ana anyar. gempa, Iya. sithik-sithik ngene iki mau ning ya carane iki ya ora pendak dina ning sithik-sithik wae. Nggih. Patimbang suwe ana gempa sekali gempa gede anggur cilik-cilik ora apa-apa. Nggih. Ndah. Bener, ning yo nek sithik-sithik terus mengke gempa terus nggih sing disuwun niku mboten gempa. Ora, ya iki mau ya Nggih. ming dinggo alah wis ming dinggo gayeng-gayeng. Nggih, Hmm. leres Pak E. Sing Ya. penting do selamat. Amin. Pokoknya donga Sehat bareng-bareng bagas nggih Mak E. waras. Sehat bagas waras. Amin. Nggih. Amin. Mak E. Pas- Iki Apa, jaman arepan- malang guyu to. Arep nyanyi apa penembang apa monggo pupung nang ngomahe dhewe. Justru nek ning omahe dhewe iki isin ya aku. Isen Nggih. ngopo kowe iki kulunang isen-isen ki kok. Niki Iya, lho Bapak iya, Ibu, iya. niki mamake kanca-kanca kabeh niki termasuk kula. Niki nggih tak bapake kandhani. kanca-kanca termasuk kula. Niku mbok Nggih, niki mbokne. mbokne sing aglar sing mayang kancil. Mbokne mau. aglar wau nggih. Kowe ngerti Mayang ra kok tak ngeyeli raja mak ra gelem bubar. Mayang ra gelem bubar. Aglar ki mayang ra gelem bubar. Iki Malah mau ya ampun. mayang to. Hah? Kae gelo Mau kae mayang. gelo kae. Mayang kae bocah Kae. kae. Wah, kae. Pak Wis Dalang. entuk colongan apa kae sampeyan kae. Ora ya jajan kok. Ya. Ora nggih. Nggih. Iki mau piye Mak E mau? Neng kene iki ngertine aku ki anake Pak Toro. Wow. Mergane kan do ngerti nek kerep tak polo ning ngarep omah. Oh, anake Pak Toro. Wis jenenge KDRT ngono kuwi. Nggih mboten oleh. Pak Kapolsek nika Pak KDRT, Pak. Ya. Heeh. Pak Ayo, Lurah, yo. Pak Lurah menika Kowe Pak Guyang. awon-awon menika anu kanca wingking menika Pak Lurah. Wow. Dadi mending nek ngundang kula sepaket ngeten Pak Lurah. Nggih. Nggih, Pak. Sepakat luwih murah. Luwih murah menika. Nggih. Nanggap Siti bonus kula ngaten. Biasane ngono kuwi ya. Nggih, ming bonusnya ngeterke maksudnya. Sit, Nggih. Ayo. ayo apa? Ini nembang Sit. Napa, Pak? Arep sing nyemek ya Heeh, kena. dienggo menghibur Menghibur warga kemasan. kemasan. Nganu. Jineman ya kena, Cineman. langgam ya apik. Nggih. Jenang gula mawon. Jenang gula. Nggih. Oke, rasa dibawani langsung di anu. Buka celuk jenang gula. Belok. Yo, monggo. Dados jenang gula. Jenang gula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane kandang susah sapa sing ngancani Tak kendang digedhekke. Oh,
kendang didunggahke. Yuk terus. Yo dangdutke, ayo pik, jaipongke pik. Awas, yo. Ayo joget ciblek. Gumiak ngene iki. Gayeng nggih Bapak-bapak Ibu-ibu? Ya. Menika mengke namung tekan kula manut tekan jam pinten, Derek? Sampun. Sakniki. Nggih, wis sak tekane wae rasa ngoyo-ngoyo nggih. Nggih. Yuk. Yo. Yo. Ya, tanpa waktu yang singkat. Iya, langsung. Bella Nadida. Yo. Beda. Asik. Oke. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, kumaha damang. Sae. Oh, kadieu Kadia Atos. apa? Atos. Atos. Ah, Sing atos apane? Nggih. tremos. Sing atas apa nih? Tekan tremos. Tremos. Ya. Apa? Ayo ditakoni Sike arep menyanyikan sebuah lagu apa? Nggih. Bel, apa Bel? Apa, Iku Mas? menghibur warga Kemasan. Napa Ibu, Bapak? Jenang gula? Wes mau. Nek pindur apa-apa. Napa, Pak? Yo. Napa? Oh, lewong. Lewong, lewong. Lewong. Lewong iki mengko. Lewong itu bagiannya si anu, si apa si Siapa? Titan. Titan. Titan Sinden, Lewo. sinden yang terkenal, sinden laknat adalah. Sinden apa? Kok Alah. kok iso laknati pripun, Pak? Ya, iso takono dhewe. Ya. Ah, engko
sesi goro-goro. Nggih. Ya Oke. toh. Nggo sesi goro-goro Pak RT, Pak RW ya. Nah, Engko masuk. kontes menyanyi. Weh. Ya ampun do mulai lho njok do melarikan diri njok nek dingeneke. Hadiahnya napa? Ya ada Kesane deh. semangat. Nah, nanti Pak RT 01, Pak RC 2, RT 3, RT 4 minggah panggung ya. Hadiahe, Apik-apikan. wedhus. Bang. Wedhus. Sing ucul mau. Sing ucul mau metu ya Pak Sugi. Kon ngoyak dhewe. Ya. Nombo Mbak Bella. Jineman Bil, jineman. Cineman. Jineman ngrepo. Ya. Rada halus-halusan, ora apa-apa. Iki dijogeti apik, Blek. Ya. Apa nih? Jineman. Apik iki iso Iki dijogeti. iso jogeti. Sineman Ya. iso dijogeti. Weh. Iso. Oh. Jineman ngrepo menika anggitanipun sapa Bil? Pak Uto Yanto. Bapak Utara Widayanto. Oh, Pak kita Dalang, Pak Pak Dalang. Dalang. Nggih. Oh. Ya. Runtang runtung. Ya. Runtang runtung. Ayo joget lek iso. Rerentengan. Yuk sing rapet iramane. Unsa sembara tutur sawar saluntar luntur mawar sawar samer long luluh menti Dasare sing ngendang yo trampil. Nggih, trampil. Wah, iki sing ngendangi nganti rasa bomah ngantian. Wah, niku Mergane laris latihan banget. terus. Wes saking sibuke garap kono kene. Nganti bojone bingung. Akhire njuk ming bolongi aku wae banyu nggo air mancur mengko Korea ngono kae. Kuwi. Heeh. Yo. Na na na. Duh Rama tinggalana marama Nah, yuk. tiasi Tang tang tang. nasih liwang rendu kurang ngomong tuwang mengleng aja iring haling bering kairing Yuk. perang ganesma manesma ayu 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 rendahayu manis manisku dah kakang wiyaga Hereni, manisku. Duh Pak Lurah, coba. manis manisku dah Pak Lurah Amir Pak Lurah njuk ngawet-ngawet. masa ngeten iki njabat Ngawet-ngawet pripun to? Eh, Ngawet kok ngawet mboten nggih, Pak. nah, manisku. Urip manis meneh. nggih sinten melih Mbah kita juru kunci makam. Ayo. ya Allah tenan lho Ayo to. ora iki Manis ku Mbah kita juru kunci makam ngono. Yo iki. Ayo. manis manisku napa rawuh panjenengan Rawuh welat. Mbah kita juru kunci makam We. Pak mengke kula kualat lho Rawuh Pak paling berjasa lho. Kowe tak critani to, wingi Mbah Gita kuwi resik-resik ngguwaki woh dobong. Terus? Kuwi nggawa woh sak kene iki to, sing dobong ngarite. Niku tenanan. Iki wis diluk. Sing dobong bendone.
Ah wingi ketemu wisan. Bendune. Wis dadi areng. Yo, lanjut. Yo, rapet ki. Ngalang ning galang yen ablar pandang mungkar. Denon lir kakunang surem. Sambung liwung, yo. Titan maju. Titan. Yo Mbak Titan yo. Ho Ah, ho. Yo. Yo. Asik. Awas, awas. Asik. Titania. Ya. Ya. Sip, boy. Elok, wis. Yuk. Yuk.
ngendi iki? Blek. Pripun, Pak? Kowe nek kowe nyawang katuranggane Titan kuwi Nggih. kok mbake kaya apa nek kowe ngono kuwi? Niki nggih. Napa Kang Mas? Wah, cocok iki. Ah, iya. Apik ya. Kok umpamake apa nek pamane kendaraan? Keselak. Yo. Aneh ndi kok yo yo. Niki Apa? umpama kendaraan. Heeh. Kendaraan niki nggih paling boten nggih Vespa. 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 Kok iso Vespa? Coba. Vespa niki Heeh. nek dibare coba rada bungkuk ngene. Ah, piye. Iki duno. Ora dukluk-dukluk. Miring rada rene-rene. Rada miring. Ora diajeng. Iya, ora, nek. Ora sandung bungkuk-bungkuk banget Heeh. ini. Nah, iki ibarate iki lampune. Kuwi lampu. Lampu. Oh, raine iki lampu. Lampu Oh, raine terus? lampu. Iki speedometer. Speedometer, Speedometer iki. terus? Saka nggon ngisor gulu ketukut bokong. Heeh. Kuwi kene iki gulu banyak kae sing rada eneng trepese kae. Ah, ya. Bokonge Heeh. kuwi ibarate tepong Vespa. Tepong ayo. Vespa Blendung, rada ayo. blendung. Heeh. Pomna sing ndok apik. Apik ha iki gur garing goleki siji. Apa? Wadah busine nendi? Ratingnya coba rating. Rating ya paling ora ki ya nek Vespa. Ratingnya iki ana. Endi? Ming saklare sing ana ki mengan. Saklare rating. Ha iya, Nek ratingnya ono. ana. Saklare? Rating iki ra ono sing ana ming saklare. Oh, saklare. Oh, saklare Kon ngendi? ngendi? Ayo menggiri nyenilke cethat-cethat ngono ki ra. Saklare kuwi. Oh alah. Coba mbok cethatke apa Mas? Ya. Nggih, sing cetha tan. Aja kaya mangkono to tan. Nyoba kan ra masalah. Apik lho, cocok jane. Cocok piye? Padha. Padha. Dedeke. Eloke. Anu ya, iki mau jogetane Tintan ki membuat semangat. Semangat nggih. Goyangane membuat semangat, sigrak. Sigrak. Pitulasan iki bisa carane iso menghidupkan, menyala. Gayeng, menyala. Kompak. Mongko jenenge goyang. Goyang. Nah, goyang kuwi nek cara anu ki ana loro. Goyang niku kok enten kalih to. Goyang ki ana loro. Loro niku goyang ngebot terus goyang dombrek. Kudu goyang luar karo goyang dalam. Wah, masa to, Pak? Walah, saiki guys, iki dong nek si kotet goyang luar goyang dalam ki dong. Apa? Coba goyang luar, kotet, yuk. Nah. Oke. Sekop. Yuk. Goyang luar. Bisa dilihat, bisa dinikmati. Iki goyang Luar. Goyang dalam. Ayo, kotet. Goyang dalam. Yuk. Piye. Ngasih ngawet-ngawet aku. Nah, iya, apa yang kamu rasakan? Wah, Hah? sembribit jero. Goyang luar, goyang dalam kok. Lho, goyang Ayo, dulu. kowe mau. Kowe pengen rasake piye? Goyang dulu dalam goyang luar. Ini iki ngene. Ayo. Ini iki. Rene. Goyang maju sithik. Maju sithik. Hop. Yes. Yes. Yo. Goyang dalam. Goyang luar. Goyang luar. Ciblek, yo. Sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng. Goyang luar ki bisa luar. dilihat gerakannya, bisa dinikmati. Iso dirasake. Bisa dirasake. Saiki goyang Dalam. Goyang dalam. Goyang Oh, dalam. kamu bisa merasakan, nikmatilah goyang dalam. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Iki ora goyang dalam nek iki. Apa iki? Pae medun. Ora ngawur. Aku malah Lah jare kalau menikmati. Goyang dalam ki mau. Apa yang kamu rasakan? Apa? Gairah dalam. Gairah. Coba saiki Titan maju. masuk. Goyang luar ala Titania. Yo. Hasih. Sekop. Goyang luar. Goyang luar ala Titan Vespa. Titan Vespa. Iki bocor iki. Oline do tetes. Kudu oli ya. Apa? Pae medun. Ayo Goyang Titan. luar mau wis. Goyang dalam. Goyang dalam saiki. Titania. Yo.
Ya ampun. Ora goyang dalam nek iki mau. Takonono, Apa? apa yang kamu rasakan? Apa yang kamu rasakan? rasakan? Greng greng. Greng-greng. Ayo jadi Vespa kok yo. Pesak kok ya. Greng-greng. Paling greng-greng. Heeh. Nganggo-nganggo. Heeh. Grrr, ngono ra? Urung urung. Aku biasanya nek nganggo goyang dalam ngono ki sok. Coba saiki kowe langsung goyang dalam. Ayo Yanto, Yo. goyang luangan apa yo. Nek kono wae. Yo. Goyang luangan. Yo. Titan duduk, Lala maju. Yo. Yo, Mbak Lala yo. Tenan nggih, Bola. Oh, dadi. Dadi apa ciblek kuwi nek krungu swara gamelan Oh, mesti dadi. dadi langsung keseluruhan demi takoni. Takoni Titan. Sapa jenengmu? Lala. Takoni pripun, Pak? Sinten iki, Mbak? Sinten iki, Mbah? Sinten numpak sepur. Sinten iki, Mbah? Toro. Toro mayang e lho. Pak Toro Mayang. Iki toro kemasan. Ayo kuwi. Kuwi dompet apa celeng kuwi ya? Oh, Ding. Ditakoni, "Mbah menika sinten ya?" Mbah menika sinten? Aku sing bau reksa kene. Oh, takoni meneh. Lho iki sing bau reksa. Mbah Reksa. Heeh. Ya. Ora sida, Ding, ora sida. Lah ngopo? Wedi aku. Lah Iki ora apa-apa. Tak undangi tenan men ketempelan iki men. Aja. arta amini ya bareng iki. Aja, ora. Wis ra ido ketempelan. Ora sida. Aku cepak aku wae. Nggo semprot-semprotan lho. Ora usah nganggo semprot-semprot. Sida. Ora nganggo. Padahal kone bekase iki lho. Ora nganggo. Ora. Takon nambani Yanto men di klamuti Yanto jenengan. Ngawur. Ya. Mbak Lala. Menyanyikan lagu apa? Mau menyanyikan lagu apa? Yang apa? Yang hit? Yang hit. Grite Sing luwih gayeng. saka Liwong. Heeh. Lagu yang baru. Kiter Sumilir. Kitir Sumilir apa? Apa? Kiter. Kitir Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Coba Kitir Sumilir tok baleni ping 5 sing cepet. Yo. Kiter Jil. Sumilir, Kiter Sumilir, Kiter Sumilir, Kiter Sumilir, Kiter Sumilir. Kitir Sumilir ora Kitir Kitir. Sumilil. Ayo rasa. Ayo tapi ciblek. Go. Ping 5. Kitir Sumilir ping 5 banter. Kitir Sumilir P5. Bener. Peng 5. Kita lagi ngomongi mau. Coba ciblek. Kitir Sing Sumilir banter. peng Coba 5. ciblek. Kitir Sumilir ping 5 sing banter. Yo. Kitir Sumilir P5. Kepisan wae Lambeku keceket e. Wis 1,5 iki mau wis. Iya. Ayo coba saiki kodit Kitir Sumilir Peng piro? ping aku tak tiroke. Ping 5. 5. Banter. 1 loro 3. Kitir Sumilir 5. Wah. Kitir Sumilir. Sing kepapat mau ora kitir. Di take down ya Mas. Tak hati-hati. Ora ditidon ra masalah. Wah. Baleni. Bareni. Yo, lagune. Lagune apa? Kitir Sumilir. Kiter Sumilir. Dangdut apa langgam apa? Oh. Dangdut, Pak. Dangdut. Ah berarti nganggo Dangdut. goyang. Goyang. Kudu ngerti goyang luar, goyang dalam. Dalam. Goyang luar. Sing wis goyang dicontohke, dalam. Pak. Mau dicontoni. Mau contoni. Coba saiki goyang luar ala lala. Ayo pik banter. Yuk. Oh, es. Ya ngene. Walah. Jam. Ya. Apa iki? Produk apa iki? Produk apik Apik, iki. apik. Iki drijine sak jempole segitiga. Ya ora aku cepatnya jijine cilik-cilik. Oh, cilik-cilik toh. Tak arane bentuknya segitiga. Saiki goyang dalam Ala lala. lala. Yo. Nikmatilah. Rasakan apa yang kamu bisa rasakan. Betul, di sana ada kamera, Di sana sana ada kamera. kamera.
Kalau sudah, lambaikan tangan. Pada ke dunia lain. Kowe mau guyang dalam apa kepoyo? Kepoyo, Mas. Wong guyang dalam kok. Sekarang yo isih kowe semester piro ta lah? Semester 1. Oh, semester 1. Isi seangkatan. Seangkatan. Karo kuwi. Karo Yanto. Yanto. Yanto meneh. Apa-apa Yanto Yanto? ki yo semester 1. Siji Semester apa? siji. Siji apa, Pak? Universitas Ngeduk Jugangan. Universitas Ngeduk juga. Ya. Ya, Apa Pak. kitir sumilir ya? Kitir sumilir, Pak Lala. Oke, monggo dados. Yo. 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 Sekap-sekap, disekap-sekap. Sekap-sekap, disekap-sekap-sekap. Sekap-sekap-sekap, sekap-sekap-sekap. Sesak mlebu sedang. Sesak rebu sedek, sesak rebu sedek, sesak rebu sedek.
mila sithik edang waton rata. Nggih, Aku tak neruske lakon paling ora seprapat jam. Berapa menit? Siap. 15 menit lagi sambung goro-goro. Oke. Siap, oke. Nanti Indah mempersiapkan diri untuk lagu-lagu ya, Indah. Oke. Indah, oke. Ya. Matur Ini nuwun, Pak Dalang. 15 menit Nggih. Lan matur nuwun dingko cek goro-goro. Oke. Ya, Mas Teh matur linggo. nuwun kula tak lungguh iki. Heeh. Iki hitungan 15 menit goro-goro, oke? 15 menit Heeh, goro-goro. diku genep-genepe wayang. Iya. Kita nganu apa neruske wayang. Nggih. Iki Durna dan Kurawa kuwi lagi mempersiapkan diri mau ke negara Kubina, mau melamar. Melamar. Ya, Oh. melamar Dewi Ruk Kan. Rukmini. Rukmini. Mau tahu ceritanya selanjutnya? Nggih, Oke. nggih. Nah, 15 menit ya. Ya, ya. Sambung goro-goro. Sambung Oke. goro-goro. Oke. Budalan. Kabeh kamulane ingsun. Karo sepon. Aneng negeri Bismaka.